Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara, dinten Kamis Surya kaping 19 bulan Februari tahun 2026. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Rom 1 ayat 1 dumugi 7. Rom 1 ayat 1 dumugi 7. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi tahun 1992 lan kewaca ayat 3 ingkang mekaten. Bab kang putra kang dumados saka tedhake Sang Prabu Daud mungguh ing daging. Mekaten sabda saking Gusti Rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Katimbalan kagem mratobat. Mangsa prapaskah menika wekdal kagem ngladeni manah utawi ngendhaleni manah. Mriksa malih lelampahan wonten ing gesang saha wekdal kagem celak dumateng Gusti. Waosan ing Rom 1 ayat 1 dumugi 7. Rasul Paulus ngelingaken bilih pamratobat sejatos boten namung babagan ngraosaken kalepatan utawi nyobi dados langkung sae, nanging langkung-langkung babagan wangsul dhateng pusatipun Injil, inggih menika Yesus Kristus piyambak. Paulus mikalaipun boten kanthi aturan utawi dawuh, nanging kanthi pawartos kapingahan babagan Kristus ingkang dados manungsa sejatos lan kababar minangka putraning Allah lumantar wungunipun saking pati. Menika nedahaken bilih pamratobat wonten ing mangsa prapaskah menika minangka undangan supados gesang kita saged dipun arahaken dhateng Kristus ngantos Injil saged bentuk manah pemikiran saha tumindak kita wonten ing saben dinten. Wonten ing gesang pasamuan kalebet wonten ing GKJ Purwantara, kita asring nemokaken kathah pratandha seramatipun Gusti. Saking semangat guyub, sesarengan ngladosi saha gegayutan antawis pepantan ingkang tansah dipun padi. Raos apresiatif ngelingaken kita supados boten namung nyawang kekirangan, nanging ugi nyumurupi berkah lan kegiatan ingkang sampun dipun paringaken Gusti. Mila pamratobat dados lelampahan sesarengan minangka umat ingkang katimbalan sanes lelampahan piyambak. Mongko ing Injil menika kita kaajak ngraosaken bilih Injil boten namung pawartos ingkang lawas, nanging daya ingkang tansah nganyari gesang kita. Mangsa prapaskah dados wekdal kagem nganyari manah lan sesambetan supados Kristus tansah dados pusatipun gesang kita. Tuntunan panyuraos. Wonten ing mangsa prapaskah menika ing perangan pundi saking gesang pribadi utawa gesang bebrayan pasamuan kita kasurung kagem malih ndadosaken Kristus dados pusat sesambetan ing pelatosan kita. Pandonga. Gusti Yesus ingkang Maha Asih, matur nuwun awit sabda paduka ingkang tansah nimbali kawula supados wangsul malih dhateng paduka. Wonten ing mangsa prapaskah menika mugi kawula kaparingan manah ingkang andhap asor purun mratobat lan purun ningali pakaryan paduka wonten ing tengahing pasamuan kawula. Mugi paduka saged nguataken kawula supados saged gesang sesarengan kanthi katresnan lan dados pasamuan ingkang tansah setya ngladosi paduka. Amin.